nomor siji penake lemu benjani janji kowe teko ngarani usahaku wis ra kurang matiku wis pol-polan pas aku dolan ceput temu kowe ning kosan konangane opo kowe konangan kelonan alah ngomong-ngomong jalukmu piye turutane pak usahane aku ora masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging opo walesanmu ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal aku kurang opo iku mentahanke kowe malah kepoti liyane kowe sih pikiran bahagiamu aku kempas ngomong-ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ora masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia nanging apa walesanmu ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal aku kurang apa niku bertahanke kowe malah ngepoti liyane kowe sih dicabut-cabut dicabut parkir pikiran bahagiamu aku kempas ngomong-ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ora masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging opo walesanmu ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal aku kurang opo niku bertahanke kowe malah ngepoti
Nggih Bos Oe tenan naon?